Kalau lagi aku suwon sore ngore
yang berita untuk Cahyo Budo. Yo. Pengen saya ketemu Ora. Aku salah isen aku nek kene iki lho. Mangga Mas Yaya di sini. Sayangnya Mas Yaya. Live streaming di channel Cerah Foto Si Jantung. Kita ditonton. Saya Areman masih bersama Cahyo Budaya Laras.
Yo sik jim jim hae to. Hae yo. Sik hae. Ana gampang nemu hae ngono ae. Dah lagumu lho Pak Kin. Yo akhirnya. Iki mbok tuwek. Yo. Iki mbok nom loro. Iki mbok tuwek siji. Ora apa-apa tetep bahagia aku ripe. Yo. Yo to. Ana. Bahagia. Tapi kan lu bahagia. Eh, don. Mbak Yani. Iya. Nek karo mbok tuwek piye rasane? Hah? Mbok tuwek kan aku. Heeh. Ono mbok enom. Heeh. Biasa wae. Eh, mbok enom piye? Biasa wae. Oke, nek perang. Oke. Oke, nek gur surah aku. Ini baru sangat luar biasa. Mbok enom mbok tuwek sepanggung akur. Iya. Nek panggung tok. Nek opo sliramu teko? Aku koyo tanah podoso atiku kerontor-rontor duh gustiku layun pamaro kiwil to jaranan. Aku ditenang. Mbak Broto. Sing mbok tresno bojone wong liya. Iki sapa ta jerone jene? Oh.
selera mutek tinggal aku koyotan potoso hatiku gerontoron dogos tiku lonyuun ngapuro Apa sih?
kerjaan. Ayo, ayo mas, kicing mereng. Ayo mas, kicing mereng. No. Balik-balik, apa setiannya jangkong dari ayo, mana de. Datangnya lintah mas Tukundi. Dari sawah turun ke kali. Bos Adi jolali lo malam rikini sawerane jolali lo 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 saweran. Aku ra sisan rambut jalak ni sisan. Ah, aku kurang lincah. Lah kene ra enak lho. Moro to. Nanti ada terlalu saya. Oke. Okay. Abah. Iki wis. Heh? Wis. Pisan kas. Bose rung metu kok. Ayo, dirampungke. Preng cagak radio yen ranjang keng ora bisa jero. Ayo. Salam sehat selalu untuk yang di Taiwan, salam budaya, mudah-mudahan semuanya sehat. Seluruh panitia monggo. Thank you.
Monggo ya anggap joget malih monggo. Monggo kesana sehat. Monggo kesana sehat. Cilek duk monggo. Joget. Kita ayo. Mau ke sana itu lewatnya mana Mbak Google-nya ya? Mabur. Kita cari Mbak Google lewatnya diarahkan mana. Yang di luar boleh joget ke sini ya. Merapat ke sini monggo. Rapat. Apa kita ke depan? Enggak. Neng apa sliramu teko? Pujaan negatif, nanti yang sabar.
apa ora tenggentak gendong ana to, Pak? Pak Gito, tenggentak gendong srut. Ora ngono, Kak. Pak Gito calin. Pak Gito, tenggentak gendong. Pak Adil Om Adi. Oh iya. 12 ne Om. Pak Gito, tenggentak gendong ya. Iya. Oke, kangen Neng Ati, yo. Neng apa sih? Monggo kok nyangkung. Joget malih. Lewat kencangin alam.
dintekne sisan. Hae hae. Takke. Ngono. Aku sisan nak no. Aku sisan. Sesi apa? Oh. Sesi demen. Ora sesi. Ora kaya kuwi lho. Sesi demen. Repono. Kiartos ya selalu. Menika sampun, Mas. Sampun. Uji katur. Teleser. Nanti kita cerita-cerita lagi. Timin anje mate sebanul berseragen. Yo ditutup sak kerek laler. Ketoke aku engko sing jadi pendengar setia ya. Urip ono kuto bisa dah
muter lagune nggih. Sing penting ora rondo jare. Nek lagu rondo gak oleh ditanyekno. Bu, ayo gek joget. Pak D, niki pun separuh mawon, siap. Akan, oh, sik, pripun, Pak? Oh, separuh kita tanggung, kula genepi nggih. Bayar, oh. Akan dimanteping hati rinoso endeng kata lakoni ya bu kanda esti bisa kelakon ijam sari masih ik tembe magyo kamu Suparno, Suparno. Diputer ya bu lagu lagi. Buat pengantin berdua siap. Yang minta ibu mangga bu siap siapa lupa aku spesial buat kedua mempelai semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tadi belum dikasih ya? Sudah. Lupa, bahagia sih, dunia kan? Dan akhirat. Bisa lupa aku masih di tangan. Lah selembar mung ana. Engko sing sing ngendepi Pak Adi jare. Ha nggih Pak. Alah. Ya. Malikan diri. Sek
Balung tuwek sumpah. Lah iya, lah semelem ana sing nom iki. Balung tuwek. Alon-alon, kok ndak malah gelak sowan lho aku. Dek Gondes, tolong bikin napas buatan aku dong. Jogelem, jogelem. Kowe iki wis mari eneng-eneng wae. Emang aku lor.